Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Far'un makanat akhyafun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Far'un cabangan. Ma utawi barang kanat kang ono apa ma mu'annas fi iku fi baitil asali, iku fi baitil asali ing dalem omah tawon. Apa akhyafun pira-pira tolo. Tolo iku apa nama lempitan-lempitan rumah lebah kan, lempit-lempitan itu jenenge akhyaf. Fabtada'uha moko utawi kawitane akhyaf iku bidun nahli endoke tawon. Sumanuli sorot dadi apa bidun nahli dudan ing ontong ya anake tawon sing keluar dari telurnya, ulere tawon itu ma'arruhi sertane duwe roh. Sumanuli matat mati apa dud, sumanuli sorot dadi apa dud iku nahlan tawon. Apa namanya fase kembang hidupnya lebah. Tatiru kang miber mabur apa nahal fahiya mongko utawi akhyaf fituril awali ing dalam kedadian kang pertama berbentuk telur iku halalun halal, telurnya lebah. Wa fituri lan ing dalam kadadean alladzi kang ba'dahu sa'use turul awal iku haramun haram. Telur lebahnya halal, tapi yang lain-lainnya setelah melewati fase-fase berikutnya itu haram. Kama kaya oleh qarrara netepake hu ing ma sapa ba'dhum setengahe ulama. Illa kejaba maitatal adami batangi menungso. Walau senajan maitatal adami itu kafiron wong kafir. Maka lan iwak walau senajan samak iku tofian ngambang. Wal jarada lan walang. Wal mudakata lan hewan kang den beleh. Al mubaha kang wenang opo akluha mangan mudaka. Wa min lan iku setengah saking ikilah mubahu akluha janinul mudakati utawi widangane hewan kang den beleh. Janin ya, janinnya hewan yang disembelih ikut mati dengan meninggalnya induk ya, berarti boleh ya, halal. Wasaidu lan hewan buron almayitu kang mati bidoghtoti kelawan kejepit, hewan buruan yang terperangkap mati halal. Wanadu lan hewan kang berot almayitu kang mati bisahmi kelawan jemparing, hewan yang terpanah. Li anna dzalika karena setune mungkono iku dohtoh lan sahem iku dzukatuha sembelihane janin muda, janin soet nadi syar'an kelawan syariat ya.
Seperti kalau di beberapa kitab fikih itu adalah seorang pemburu ketika dia melepas anjingnya untuk berburu, dia membaca bismillah ya. Kemudian anjing ini menangkap buruannya dan mati, maka dihukumi halal buruan tersebut. Namanya anjing yang terlatih. Atau memanah, cukup bismillahirrahmanirrahim, panah tes didapati dan Anda yakin itu panah adalah panah Anda dan matinya karena panah itu, maka burung tadi hukumnya juga halal. Wal juz'u utawi anggota al munfasilu kang pisah minal hayyi saking hewan kang urip iku kamaitatihi koyok matine hayyi toharatan ing dalam sucine wa najasatan lan najise. Kalau yang terputus anggota tubuh manusia ya, maka anggota yang terputus itu suci. Kalau anggota yang terputus itu dari hewan yang najis, maka anggota itu juga najis. Fajuzul basyari moko utawi anggota menungso, wasamaki lan anggota iwak, wal jaradi lan anggota walang iku tahirun suci. Duna juz'i ghairiha seliyane anggota ya, ora ya dunane ya. Duna juz'i ghairiha ora anggota seliyane basyar samak jarot. Katau bitok kaya pelungsungane ula, kulit ya, ular itu kan ganti kulitnya, ganti kulitnya ular itu loh. Bi khilafi nasjil angkabuti kelawan bedani tenunane kemelandingan. Apa kemelandingan? Laba-laba ya, bahasane kemelandingan. Bi khilafi nasjil angkabuti kelawan bedani tenunane. Fa innahu maqasatuhune nasjul angkabut abi saking ibu wa yustatna jabaake min dalika saking mengko najis apa nahwu sya'ri sepadane bulu minal hayawanil makuli saking hewan kang den pangan awil majhuli utawa bulu hewan kang ora weruh fi kaunihi ing dalam kahanane sya'ar iku minal hayyi saking hewan kang urip au utawa minal makuli saking hewan kang wenang dipangan au min ghairihi utawa seliyane makul. Nah, bulunya tok ya, bulunya tok ya, bulu dari hewan yang boleh dimakan atau yang majhul berarti tidak dianggap najis. Kasufihi koyok bulu haluse hewan makul au majhul waraisihi lan bulu kasare hewan makul au majhul wa barihi ya bodoh ya wa barihi lan bulu kasare hewan makul au majhul. Fa innahu maka setuhune suf rais wabar iku tahirun suci. Walaisa lan arana apa suf rais wabar iku kamaitati dzalikal makuli kaya hukum batange mengkono iku makul li umumil hajati krana rotone hajat ilahi maring suf rais wabar walau lan lamun infasola pisah-pisah mimmakulin saking hewan makul apa juz'un satu anggota iku alaihi tetep ing atase juz'un utawi bulu fahuma moko utawi juz'un lan sya'ar
iku najisani najis karone. Ya, kaki sapi terputus, meskipun makul tapi kan dihukumi batal. Bulu dan anggota yang terputus dihukumi menjadi batal. Au utawa fi mulaqiha ing dalam barang kang ketemu najasat atau sesuatu yang bertemu telah mengalami proses bersanding penyentuhan proses penyentuhan dengan benda najis. Fa in kanat moko lamun ana apa an najasatu pira-pira najis iku ainiyatan bangsa aini ada materinya biangkana kelawan yen to ana iku laha kedue najasat apa ta'mun rasa yuhassu kang den rasa bidzuqin kelawan pengerasa dicicipi au tok launun warna yuhassu kang den rasa bibasorin kelawan ningali warna dilihat aurihun utawa ambu yuhassu kang den rasa gitu ya bisamin kelawan pengambu. Maka benda-benda yang telah mengalami proses pertemuan dengan benda najis sehingga benda tersebut memiliki ta'mun, launun, rihun dari benda najis wajib mongko wajib apa ghusluha basuh najasat fala tadhuru mongko ora suci apa najasat binari kelawan geni walalan ora birrehi kelawan angin bal balik bil ma'i kelawan banyu hatta yazula hingga ilang apa dzalikal wasfu mengkono iku sifat falau moko lamun tawaqqafa dadi mandeg apa dzalika mengkono iku ilangi sifat ya. Jika memang diperlukan hilangnya sifat-sifat tersebut ala hatin ing atase ngerok harus dikerok au qorsin utawa ngucek harus dikucek au sabunin utawa sabun harus diberi alat bantu sabun benda ya wajib mongko wajib apa hatin qors sabun maka menjadi wajib melakukan hal tersebut wa illa lamun ora tawaqqafa dan jika tidak wajib bisa hilang dengan air karena mongko ono apa hatin qorsin sabun maka penambahan ya tadi itu hukumnya mustahabban sunnah. Fa in asura mongko lamun angel apa zawalul launi ilange warna wahdahu suwijine laun jika sulit hilangnya warna padahal sudah mengalami proses-proses kalau nidamil haidi kaya warnane getih haid au utawa asura zawalur rihi angele ilange ambu wahdahu hale suwijine ri karo kaya ambune arak al atiqati kang lawas ndak bisa hilang pada sudah melakukan proses tadi wa ka ba'di anwa'il ghaiti lan setengah pira-pira warnane tai ya apa ngantong lek basa Jawane ya kecirik wis di iso ilang warnane tok ya warnane tok ambune tok ga iso ilang lam yadurra mongko ora bahayani apa baqauhu tetepe laun wahdahu baqauhu tetepe rihun wahdahu lid darurati krana darurat kayusiru mongko dadi apa al mahallu panggonan iku tahiran suci hakikatan kelawan hakikate maka tetap dihukumi
suci. Wala farqalan ora beda iku maujud dan tidak ada perbedaan bainal mughalladhati ing dalam antarane najis mughalladhah wa ghairiha lan saliyane mughalladhah. Meskipun itu adalah najis mughalladhah, mungkin warnanya ndak hilang atau baunya yang tidak wa yadurulan bahayani, tapi yang menjadi problem apa baqaul launi tetepe warna yang tidak bisa hilang, warrihi yang bercampur dengan baunya, warna dan bau tidak hilang, ma'an hale bebarengan bimahallin wahidin kelawan panggonan kang siji di tempat yang sama, bau dan warna tidak hilang. Wa yadurulan bahayani apa baqa'ut ta'mi langgenge tidak bisa hilang, wahdahu halis suwijine ta'am ya. Li'anna baqa'a dzalika karena setuhune tetepi mengkono iku baqa'ul launi warrihi ma'an wa baqa'ut ta'mi wahdahu iku dalilun nuduhake menunjukkan ala baqa'il aini ing atase tetepe materi najis ya. Illa kejaba anta adzara yen to dadi angel apa zawaluhu ngilangake dalik. Berbeda jika ada udzur kesulitan untuk menghilangkan hal itu bi alla yazula kelawan yen to ora ilang illa kejaba ilange dalik bil qat'i kelawan ngetok kamu mongko den hukumi bil afi nafka di ngapura ya. Wa yajuzulan wenang apa zauqul mahalli ngicipi panggonan. Nah, ini ngericiki benda apa yang terkena aja dicipi. Kayak dulu tuh rame Pak, loh ini apa ini, coba dirasa, loh, kok rasanya agak asin-asin ini ya. Ya Allah, tidak. Idza nalikalane ghalaba ala dhannihi ing atase penyon, jika hal itu dibutuhkan untuk mengalahkan persangkaan seseorang apa sing dilangno zawalu ta'mihi ngilangake rasane najis, untuk yakin bahwa rasanya najis itu setelah apa ba'dal husli ing dalam sawusing basuh dirasa dicicipi setelah dibasuh, bukan ketika masih ada najisnya. Lil hajati krono hajat kama kaya oleh perkara laulamun istabaha dadi serupa alaihi ing atase man apa mutanajisun benda kang kena najis wa tahirun lan benda kang suci. Permisalannya adalah ketika seseorang yang mengalami kebingungan apakah benda ini mutanajis atau suci. Fa innahu maka setune kelakuan iku ya juzu wenang lau kedue man apa adzauqu ngicipi maka diperbolehkan. Liya'rifa at-tahira ing benda suci min ghairi saking seliyane tahir, bisa yakin bahwa hal itu tidak sama. Bi khilafi ma kelawan bedani masalah, bi khilafi ma kelawan bedani masalah kanat nalikalane ono opo an najasatu najis iku muhaqqaqatan bener-bener nyoto ya ada bayah rumu mongko haram apa jauh tidak boleh ya mengkonsumsi benda najis, barang najis itu haram. Ngombe uyuh lah tidak boleh. Tumanuli yazidu nambahi ba'da zawalil awsafi ing dalam sause ngilangake pira-pira sifat.
fi syai'in ing dalem suwiji perkara min najasatil kalbi saking najise asu wal khinziri lan celeng sita ghasalatin ing 6 pira-pira basuhan liyak mula supaya sempurna apa as-sab'u 7 basuhan. Jika ada najis mughalladhah maka cara pertama yang untuk membersihkannya adalah menghilangkan ainun najasah. Dihilangkan dulu ainun najasah. Setelah itu ditambah 6 basuhan. Wahidatun utawi siji minha saking sabak dari 7 basuhan untuk menghilangkan najis mughalladhah. Ai minas sab'i tegese saking 7 basuhan salah satunya iku mamzujatun dicampur diturobin kelawan lebu yatakat daru kang dadi butek bihi sebab turab apa alma'u banyu ya. Jadi tanahnya dicampur air wa yasilulan tumeka apa turab biwasitatihi kelawan lantarane mak ila jami'i ajza'il mahalli maring sekabehane pira-pira anggota kang manggon al mutanajisi kang dadi najis. Kemudian air itulah tanah itu diratakan pada tempat yang terkena najis ya. Benda suci yang terkena najis namanya mutanajis. Wala farqalan orano bedo iku maujud bainat tini ing dalam antarane tanah endut. Tidak ada perbedaan entah tanah yang digunakan itu adalah tanah yang tin lembek ar-rotobi kang teles wa ghairi lan saliyane tinur rotobi wa yakfi lan cukup apa hubaru ramlin beleduke wedi iku oleh ya. Beleduke wedi iku oleh tapi dengan syarat tahurun kang nyuci mongko ora cukup apa najisun tanah kang najis manane ya maka ndak bisa dengan tanah yang najis walalan ora cukup tanah mustakmalun kang mustakmal bala yakfi mongko ora cukup apa dzarrut turabi ngawur-ngawurake lebu apa mengawur-ngawur iki jeneng bahasa Indonesia apa ngawur-ngawur iki nabur-nabur menaburkan tanah alal mahali ing atase panggonan wala yakfilan ora cukup apa dalkuhu ngesokake ya ngesokake turab ngesokake panggonan ngesokake mahal bihi kelan turab min ghairi ma'in saking tanpa banyu ya. Bal balik labudda wajib apa minal ma'i saking banyu iku sawaun padha uga masjuhuma nyampure ngene rek iku saun padha uga utawi mazaja nyampure man huma ing turab lan mak qoblal wad'i ing dalem sadurunge ndeleh alal mahalli ing atase panggonan wa huwa utawi wad'u alal mahal wa huwa utawi qoblal wad'i alal mahal iku aulah lu utama am utawa ba'da sause wad'i alal mahal wa ing kanat lan lamun ono opo an najasatu pira-pira najis iku hukmiyatan hukumi hukmiyah. Ini najis itu ada dua, najis ainiyah dan najis hukmiyah. Najis ainiyah itu adalah najis yang memiliki materi zatnya, karena memiliki materi maka memiliki sifat, yaitu ada ta'am, laun dan ri. Tapi kalau hukmiyah tidak ada materinya, tapi yakin bahwa di situ terjadi mulaqiyah, pertemuan antara benda dengan benda najis.
Cuman karena ada beberapa faktor sehingga ainun najasahnya itu tidak nampak. Bi alam yakun kawal yanto ora ono iku laha kedue najasah apa ta'mun rasa walau nunan warna warihun lan ambu kabaulin jabin kaya uyu kang garing. Materinya mana? Tapi kamu tahu bahwa itu adalah ada faktor yang tidak menampakkan ainun najasah, yaitu faktornya kering. Ingkanat lamun ono opo tilkan najasatu mongkone ku najis iku minal kalbi saking asu wal khinziri lan celeng ghosala mongko mbasu sapa man ha ing najis hukmiyah sab'a ghosalatin kelawan pitu pira-pira basuhan ta'abudan krana merdi ibadah sebagai bentuk ibadah. Wa ila lamun ora najis kalbi lan khinzir fayakfi moko cukup opo al huslu basuh marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji sekali saja jika najisnya bukan najis mughallaqah tapi najisnya hukmiyah. Idza nalikalani zalat ilang opo al ausafu pira-pira sifat biha kelawan marrotan wahidah min haitsu saking arahe zawalun najasati utawi ngilangake najis. Wahidatun utawi suci minha saking ghosalat minha saking ghosalat iku mamzujatun dicampur bitura bin tahurin kelawan lebu kang suci. Wa mahallu dzalika utawi panggonane mengkono iku mamzujah iku fi ghairil ardi turabiyati ing dalam seliyane tanah kang bangsa lebu tempat yang memiliki tanah. Wahia utawi ardul turabiyah iku ma panggonan kana kang ana iku biya ing dalam ardu apa turabun tanah ya, tempat yang ada tanahnya. Amma orapun hiya utawi ardut turabiyah maka jika ada najis mughallaqah pada tempat yang sudah memiliki tanah fa iku fala hajata mongko ora ana hajat iku maujud ila tatribiha maring ngeleboni ha ing ardut turabiyah maka tidak perlu kemudian memberikan campuran tanah baru ya. Tidak perlu ditambahi tanah lagi. Wala farqalan orana beda iku maujud bainal mustamali ing dalem antarane lebu mustakmal wa ghairi lan saliyane mustakmal. Jadi ya langsung disoki banyu tok. Wa ing kanat lan lamun ana apa najasat hukmiyah iku min ghairi ma saking seliyane kalbi lan khinzir ghasala moko mbasuh sapa man ha ing najis hukmiyah ghairil kalbi wal khinzir rujuke ku wayane ngono marotan kelawan saambi wayak pilan cukup apa jaryul mai miliake banyu alal mahalli ing atase panggonan binafsihi kelawan awak dhewe mak ya. Dengan air yang mengalir sendiri yang jatuh air yang mengalir itu ya, najis wa bi ghairi lan kelawan seliyane awak dhewe mak atau membutuhkan bantuan ya, dialiri air dengan bantuan ya, marotan kelawan saambalan wa yustahabbu lan den sunatake fi ghairil mughalladzati ing dalam saliyane najis mughalladzah
ba'da izalatil awsafi ing ngilangake pira-pira sifat, dan disunahkan di dalam menghilangkan najis selain najis mughalladhah. Setelah hilangnya sifat-sifat najis, disunahkan apa? Ghusluha, basuh najasah, marrotan kelawan ambalan, taniyatan kang kaping pindho, wasalidatan lan kaping telu. Mengganjilkan basuhan lebih dari satu. Mengganjilkan ya, bukan menggenapkan. Berarti 3 sunnah, 5 sunnah, selama airnya ada. Airnya sedikit kok basuh sampai 11, hanya israf nanti. Wa yajibulan wajib apa ayyustaratu den syaratake fi tuhril mahalli ing dalam sucine panggonan, dan diwajibkan disyaratkan di dalam sucinya suatu tempat apa sobbul ma'i ngesokake banyu alal maghsuli ing atase panggonan kang den basuh. Mengapa ngesok iku apa jenenge? Hah? Menuangkan gini ya. Ngesok kok. Hah? Apa? Nyiram. Ngesok. Guyur. Gambior. Pokoke ngono wae. Balik maneh ngono ya. Apa butuh tuku kamus besar bahasa Indonesia ya? Allah. Apa sobul ma'i ngesokake banyu alal maghsuli al mutanajisi kang kena najis. Wa yajibu sobul ma'i alal mutanajis, wajib apa adamu aini najasatin, ora ono ing materi najis fihi ing dalem maghsul. Ya, ketika mau ngesok air ke tempat yang mau dimaghsul itu, ainun najasanya sudah tidak ada dulu. Jangan ketika masih ada, malah rata-rata malian. Ya. Kata baroto. Ya. Walau senajan ainun najasah iku makfuan dan makfu opo anha saking najasah. Idza kana nalikalane ono opo alma'u banyu iku dunal kullataini kurang 2 kula. Jika airnya kurang dari 2 kula, sehingga ainun najasahnya dihilangkan. Fa in waradat maka lamun tumeka kaming opo an najasatu najis alaihi ing atase mak, najis yang datang kepada air. Tanajasa mongko dadi najis opo mak bimulaqatiha kelawan tetemune najasah, walau senajan tohara nyuceni sapa man inaan ing wadah. Apa iku rek kita bisanya? Adaro ya. Adaro mongko ngubengake sapa man almaa ing banyu ala hawafihi ing atase pira-pira pinggire ina. Ba'da izalati jirmin najasati ing dalem sawise ngilangake jirim bentuk najis minhu saking ina. Jika ada najis yang datang pada air yang kurang dari 2 kula, jika datangnya najis pada air yang kurang dari 2 kula, ya, maka airnya menjadi najis. Meskipun air yang kurang dari 2 kula tadi tidak mengalami perubahan, maka benda najisnya dihilangkan dulu, airnya dibuang semua. Kemudian dimasukkan air baru sambil dihubung-hubung, dikeluarkan, baru disebut sucinya
wadah mahsul. Fa illam yazal mongko lamun ora ilang apa aljirmu bentuk tanajasa mongko dadi najis apa alma'ubat. Meskipun diberi air baru terus, tapi di wadah itu jirimnya najis tidak hilang-hilang, maka air yang masuk selalu menjadi najis. Li istiqrarihi karena tetepe ma'an najasati sertani najis fil ina'i ing dalam wadah. Amal ma'u al kathiru mongko ana pun utawi banyu kang akeh iku fala farqa mongko ora ana beda iku maujud fihi ing dalam ma'ul kathir baina kaunihi ing dalam antarane kahanane ma'ul kathir iku waridan tumeka alal mahallil mutanajjisi ing atase panggonan kang kena najis aula utawa ora. Air yang banyak datang najis, selama air yang banyak tadi yang lebih dari 2 kula ini tidak mengalami taghayyur, maka airnya itu tetap dihukumi suci ya, meskipun ternyata di ngisore iku ana jirmun najasa, tapi volume air ini lebih dari 2 kula. Fa'in mongko lamun adkhala manjingake sapa man al mutanajjisa ing benda kang kena dalem mak ai fil ma'il qalili ing dalem banyu kang kedhit lam yatahur mongko ora suci apa mutanajjis ai al mutanajjisu benda kang kena najis. Ada benda terkena najis dimasukkan ke ember yang airnya kurang dari 2 kula, bukan suci, malah air ini menjadi najis juga ya. Watanat jasa lan dadi najis apa al wa mulaqihi lan barang kang tetemu mak, serta proses pertemuan antara air dan benda najis itu. Fala yutahhir mongko ora nyucikake apa mak ghairahu ing seliyane mak, maka tidak bisa mensucikan. Li dha'fi krana apese taghayyurihi lan krana berubahe mak, wala budda lan wajib apa min asri taubi saking meres baju, minal bauli saking uyuh, wa nahwi lan sepadane baul qabla wad'ihi ing dalem sadurunge deleh taub fil ina'i ing dalem wadah, tujuannya untuk menghilangkan jirmun najasa. Jadi kudu dikelucur hatta yazula hingga ilang apa jirmun najasati bentuke najis bihaitsu la tabqa kelawan arah ora tetep apa rutubatun teles-teles tanfasilu kang pisah apa rutubah bi khilafima kelawan bedani masalah lau subba lamun den sokake alaihi ing atase thawb min nahwi ibin saking padanane kendi fa innahu maka setune kelakuan iku la yustaratu ora den syaratake apa asruhu meres thawb qabla sobi ing dalam sadurunge ngesok. Berarti kan air datang ke benda yang najis, bukan benda najis yang mendatangi air gitu ya. Kalau kemudian memang airnya ini begini sedangkan benda najis, mau tidak mau harus dimasukkan, berarti kudu diperes dhisik supaya hilang ainun najasa, baru dimasukkan dikelucur ya. Qabla sobi ing dalam sadurunge ngesok kama kaya olehe annahu setune kelakuan iku la yustaratu ora den syaratake apa asbu meresau ba'dal husli ing dalam sause den kumbah. Sama baju yang sudah itu tidak ada kewajiban untuk diperes. Wa yajibulan wajib alaihi ing atase man apa al istibra'u amrih lebaran. Istibra
berusaha untuk bebas minal bauli saking uyu inda inqita'ihi ing dalem sandinge pegote uyu setelah selesai kencing. Untuk apa sih istibra? Li alla supaya ora yaud, li alla yauda supaya orang balik apa seun suci-suci yunajisu kang najisake apa baul hu ing man, supaya tidak kembali benda-benda yang membuat najis orang tersebut. Mungkin saja ada sisa air kencing. Hatta yaghliba sehingga ngelendih ala dhannihi ing atase penyonone man, hingga kemudian prasangka seseorang itu dikalahkan. Annahu ing annahu ai annal baula setune uyu iku la yaudu wala yakhruju lan ora metu apa baul, sehingga yang aktif bahwa ini masih ada air kencing. Dengan melakukan istibra maka kamu memiliki keyakinan bahwa air kencing itu sudah tidak ada. Ya, sekarang malah orang-orang tidak mau melakukan istibra, pokoknya seret mari, langsung seret mari. Ya, apalagi kalau kencingnya di tempat-tempat umum, waduh, jangankan di pohon, gawang sepak bola, lapangan sepak bola, cek wenake nembak-nembak. Nanti kan di Fathul Qorib ya yang bahas tidak boleh kencing di lobang, tidak boleh kencing di habbatur rih, tempat angin bertiup, dikira udan berkah. Ima ono kalane binat zakarin kelawan melereti zakar dengan cara dipelereti zakare. Aja nemen-nemen kok dadi liya cara. Utawa masyin melaku dengan jalan. Wa aktsaruhu, kan ketika kita jalan berarti kita sedang melakukan penekanan ke bawah dong. Sehingga kantung kemih itu mungkin ada yang jalurnya itu ada yang bengkok, dengan jalan bisa keluar gitu. Yang sisa ini kasihan ya orang-orang yang ada keadaan seperti ini. Nah, makanya harus banyak-banyak minum air supaya air kencing itu yang mungkin ada di sana tidak mengalami pengkapuran. Ya, air kencing itu kalau tidak segera dikeluarkan akan mengalami pengkapuran. Nguyuh diempet jadi kencing batu. Nah, kalau sudah keadaan seperti itu, kencingnya tidak bisa los. Wa aktsaruhu utawi luweh akeh. Wong ngaji ku ya kudu iso gatuk-gatukan ngono lho, Rek. Ilmu ini sambung, ilmu ini sambung. Berarti menunjukkan kita itu memiliki wawasan dan bisa menyingkap hikmah dari suatu hukum fikih. Maka Imam Syafi'i lek ngendikan al ilmu ilmani. Ilmu itu ada dua, ilmu fiqhi wa ilmu tibbi. Ada ilmu fikih dan ilmu kedokteran. Sehingga ilmu tib bisa mengkonfirmasi kenapa fikih melakukan hal tersebut. Sehingga ilmu fikih mengambil dasar kenapa hal ini harus dilarang, kenapa hal ini diperbolehkan. Jadi wong fikih itu harus punya referensi yang tidak hanya kitab kuning, tapi juga punya referensi kitab putih, supaya tidak terjadi berfatwa langit untuk penduduk bumi. Wih, jadi status wapi. Wa aktsaruhu utawi luweh akeh masih istibra dengan berjalan iku sabauna 70 apane khatwatan jangkaane 70 langkah. Au tanah nuhin utawa ahem gitu ya. Ini kan berdehem itu kan mengalami penurunan diafragma. Jadi garis otot yang di sini ini akan menekan ke
Iku alwatuku jenenge. Penekanan diafragma ke perut sehingga kantung kemih juga ikut ke bawah, terkena tarikan gravitasinya. Autahamulin utawa metelake, utawa tahamulin metelake, menekan. Bimashi a'lal farji kelawan musab dhuwurane farji, menekan bagian atas farji, pelerot itu ditekan. Wa bimashil batni lan kelawan musab weteng. Ya. Jadi apa ya? Delepen. Wa mashi majami'il aruqi lan musab pira-pira nggon kumpule pira-pira otot. Nah, otot-otot ya ngapunten kan. Kelamin itu memiliki yang namanya otot elastis, bisa dalam keadaan kendor, bisa tegang. Ya, nanti jenengan pakai istilah iku. Itu kan aruk, ya. Majami'ul aruk. Ya. Kelamin itu kan majami'ul aruk, tempat berkumpulnya otot-otot itu. Gitu. Gak mungkin Kang Syekh Nawawi ngarang, tapi dia pasti belajar ilmu-ilmu kedokteran juga. Biadi kelawan tangane man wa ghairi lan seliyane. Wa ghairi dzalika re. Haniku mansuh ya, dibuang ya. Baru sampean apa? Wa ghairihi. Berarti wong liya sing kon merek. Wa ghairi dzalika lan seliyane mengkono iku istibra yang berada, yang sudah ditetapkan oleh para ulama di kitab-kitab lainnya. Ini bahaya memang. Teks kalau tidak ditahqiq akhirnya memunculkan pemahaman yang seliru. Makanya ada jalur diroyah. Jalur diroyah berarti pembacaan tekstual. Tapi juga orang ngaji itu harus dengan jalur riwayah, ada ketersambungan guru, ada bertalaki, ada kemudian syafahi. Maka orang belajar ilmu itu harus diroyah war riwayah. Di memperbanyak bacaan atau juga dengan cara riwayah. Tidak boleh atau, berarti dua-duanya. Orang ngaji riwayah, ya. Cukup opo jari kiai ini kitab satu, dan kitab satu itu pun sudah kamu anggap cukup karena sejatinya kamu belum bisa menjawab tantangan zaman. Tapi orang yang tidak bisa bertemu riwayah, cukup diroyah, pokoknya baca teksnya, baca teksnya, baca teksnya, itu pun juga belum bisa menjawab tantangan zaman, karena bisa saja statement yang kamu keluarkan akan menyebabkan kekeliruan. Sehingga orang yang sangat beruntung sekali adalah orang yang memperbanyak diroyah serta memperbanyak riwayah. Maka dalam akademisi pesantren kita memiliki yang namanya ijazah satu. Bukan kualitas diroyah dan riwayat kita. Mimma setengah saking perkara i'tada kang biasaake sapa man hu ing ma. Mukhrijan hale ngetokake lil fadlati maring kotoran. Wa dzalika utawi mengkono iku mimma i'tadahu iku yakhtalifu beda-beda. Apa yang saya sebutkan di kitab ini itu masih segelintirnya, tapi masih ada cara-cara istibrok yang lain, gitu ya. Bi ikhtilafin nasi kelawan bedane menungso dengan karakter manusia berbeda-beda. Wa kullun utawi saben-saben wong iku a'rafu luwih ngerti bi tabaihi kelawan wateke kullu, dan setiap orang mengetahui cara terbaik untuk melakukan istibro.
Wa mahallu wujubil istibra'i utawi panggonan wajibe istibra iku andonna yen to nyono sapa man audahu ing balike baul laula lamun ora nyono awi istibra wa illa lamun ora donna ngene ya istuhibba mongko den sunatake apa istibra. Oh ngono ya. Ini berarti rek. Laula lamun ora istibra, laulal istibra'u lamun ora istibra ada iku ada balik apa baul. Ngono lho maknane. Ya Allah, mai kok bingung saya baca. Laulal istibra'u lamun ora utawi istibra iku ada ya muqaddarah dhewe ditulis iku ada balik apa baul. Wa illa lamun ora dhanna adal baul istuhibba mongko den sunatake apa istibra. Wa kadza lan iku kaya mengkono iku minal baul dan seperti halnya istibra dari kencing. Al istibra'u utawi istibra minal ghaiti saking ngising. Wal la yubalihu kang ora bangetake sapa man tidak perlu nemen-nemen bihi ing dalam istibra minal ghaib li annahu karana satune yubaligh nemen-nemen istibra minal ghaib iku yuritu nekaake apa yubaligh al waswasa ing waswas wa dharara lan ing bahaya. Karena kamu kalau kemudian istibra dari beol terlalu kebangetan maka memunculkan was-was sampai drijine dilebokno. Ya tambah ketemu ambek pabrike. Ya tambah was-was tambah bahayane. Bahayane apa lho? Kok enak diterusno malah. Bahaya kan? Di ba'dal istibra'i ing dalem sause istibra yastanji cewok sapa man. Cewok sopoman wujuban kelawan wajib inda iradati nahwi sholatin ing dalam sandinge ing dalam nalikalane ngarepake sepadane sholat au utawa diqi waqtin rupeke waktu ya pokoknya istinja itu wajib gitu ya wa yarkhilan nglemrehake apa itu menglemreh apa ya wa yurkhilan nglemrehake sapa man mengglemberkan apa itu bahasanya wujuban kelan wajib waqtal istinjai ing dalam waktu istinja minal ghaiti saking tai duburahu ing dubure ya dubureman. Kalau istinja beol ya jangan diangkat, tambah malah dibawahkan. Hatta sehingga ya gusila basu sapa man ma ing anggota fi tabaqatihi ing dalem lempit-lempitane dubur. Ya. Karena kan lubang pantat ya ngapunten nggih. Famul dubur, lubang pantat itu kan tidak lurus, ada lempit-lempitannya. Kalau itu tidak ditekan, maksudnya tidak ke bawah gini, tidak jongkok lah ya kasarannya. Itu kan pasti ada yang tertikam mungkin di salah satu tobakotnya. Aitadha'ifihi lempit-lempitane dubur. Minan najasati bayanema saking najis
wa yudliku lan nggosok sapa man hu ing dubur wa yudliku ad-dubura ing dubur hatta yang liba sehingga nglendhik ala dhanni ing atase penyonone man apa zawalu ta'min najasati ilange rasane najis sampai mari ngene baru di siji ngene enggak usah ya. Sehingga dalam beristinja air besar beol itu yang dipentingkan itu kalau di muin ya itu adalah ghalabatil dhon, sudah merasa sudah hilang itu sudah cukup. Enggak usah kemudian gawa kaca iki wis ilang kok durung, enggak oleh malah enggak usah ya. Walau niha lan warnane najasah warihiha lan ambuit najasah wa ya'tamidu lan tetanggenan fi ghusli duburi ing dalem basuh dubur ala asbu'ihi al-wusta ing atase drijine man al-wusta kang tengah cukup menggunakan jari tengah yang kiri ndak usah limo-limo ngene ya limo-limo diganekno kabeh dengan jari tengah saja. Wa yastakmilu lan gunakake sapa man minal ma'i saking banyu ma ing anggota yaglibu kang lendih ala dhanni ing atase penyono apa zawalun najasati ngilangake najis wa yudliku lan gosok sapa man yadahu ing tangane man ba'da ghusli duburi ing dalem sawise basuh dubur cok lali dibasuh lali baru jabat tangan wa yang dohu lan nyiprati sapa man farjahu ing farjine man wa sarawilahu lan kati eman apa ya sempake man ba'dal istinja'i ing dalam sawise istinja dab'an krana nolak lil waswasi maring waswas ya diciprati ngene to ya sekedar untuk menghilangkan waswas wa mata lan ing dalam wayahe kapan lakot tetemu apa an-najasatu pira-pira najis al-mazkuratu kang ketutur tetemu al-ma'a ing banyu fa ing kana mongko lamun ana apa ma'al ma'u iku kullataini rong kula mimahdil ma'i saking murnine banyu walau senajan ma' iku mustakmalan mustakmal lam yanjus mongko ora najis apa ma'. Air mustakmal itu bukan air najis ya, diingat-ingat. Air mustakmal itu bukan air najis karena dia bisa digunakan untuk peruntukan yang lain. Cuma dia tidak bisa digunakan untuk hal-hal sesuci yang sifatnya apa? Air mustakmal. Nah, contoh. Kan wis ngaji. Oke. Ya. Air mustakmal. Sepakat bukan air najis? Sepakat. Dia bisa digunakan untuk apa? Membersihkan kotoran apa nih? Melakukan hal-hal yang sifatnya sunnah ya, melakukan basuhan yang sifatnya sunnah, tapi dia tidak bisa digunakan untuk melakukan hal-hal yang sifatnya fardu ya, tapi tetap air mustakmal itu adalah air suci, airnya suci, cuman mahjub terhalang untuk basuhan-basuhan yang sifatnya fardu karena sudah diniati untuk melakukan kefarduan di awal. Contoh ya, jenengan mandi dengan wadah air yang kurang dari 2 kula, mandinya mandi wajib, kemudian jenengan nyeboki air jatuh karena sudah niat nawaitul huslal ya kan. Kemudian kan di tangan masih ada airnya lagi dah. Kemudian tiba neng wadah air yang kurang dari 2 kula ini. Atau kemudian anggota tangan Anda ini kemudian masuk ke dalamnya.
berarti air ini menjadi air mustakmal. Karena Anda sudah melakukan proses niat yang sifatnya adalah wajib, sehingga status air yang ada di cebok di wadah yang kurang dari 2 kulah ini pun menjadi mustakmal. Maka di dalam mu'in kita dianjurkan kalau memang keadaannya seperti itu, niat menjadikan tangan sebagai cibuk juga, alat bantu, supaya tidak terjadi hal tersebut. Karena labus kan harus kuat enak aja. Ya kalau semua orang bisa mandi pakai shower kan enak. Atau kemudian kita punya kamar mandi yang shower khusus untuk yang mandi junub. Ya. Jadi yang mandi junub mandinya harus di sini gitu. Ya. Jadi karena wah iki bahaya. Bisa guiding tenan. Ya. Kok sampean metu tutuk kamar iki sedina ping 2. Lam yanjus mongko ora najis apa alma'u banyu illa kejaba ghayyarat muwahi apa an najasatu pira-pira najis ahada ausofihi ing salah sijine pira-pira sifate ma asalatati kang telu nyatane ausof tokmahu rasane ma au launahu utawa warnane ma au rihahu ambune ma fatana jasa mongko dadi najis apa ma walau kana senajan omno apa at-taghayyuru berubahe iku yasiron kedhi au takdiron utawa kira-kirane bi an waqa'a kelawan yen tumiba fil ma'i ing dalem banyu apa najasatun najis muwafaqatun kang nyocoki lahu maring ma fi sifati ing dalem pira-pira sifate ma kabaulin kaya uyuh mungkot di'raihati kang megot ambu wa ta'milan rasa wal launi lan warna fayuqaddaru maka den kira-kiraake apa baul bi mukhalifin kelawan pira-pira perkara kang nulayani asyadda kang luwih banget khalin kaya kecuti cuka wasawati hibrin lan irenge mangsi wadzakai miskin lan endute ambune misik fa ingka namaka lamun ana iku bihaitun kelawan arah yughayyiru kang wahi apa mukhalif hu ing ma adna taghayyurin kelawan luwih ngisori perubahan falma umaka utawi ma iku najisun najis. Gini ya, airnya banyak, contoh kolam renang, kemudian ada orang di tengah-tengahnya kencing, apakah air yang sebanyak kolam renang itu najis? Enggak, tapi yang di sekitar orang yang kencing najis. Makanya kemudian ada qaul yuqaddar, dikira-kirakan mana di daerah areal air sebanyak kolam itu yang mengalami taghayyur. Ngono lho. Contoh lagi, wahyu ning kali Brantas, nguyuh tutun dhuwur, cur, tibane ning ndi? Air itu kan, sungai itu. Lah sing najis sing ndi? Yang talakil baul bil ma, yaitu tempat bertemunya air kencing itu dengan air sekitar. Tandanya apa? Untuk ya, nguyuh ternyata kan merono ono untuk nah itu yang disebut taghayyur ma, yaitu yang kemudian disebut najis. Jadi kita kan sering memiliki pandangan lek air sak kolam lek nguyuh di kono kan ndak najis, nguyuh di kono kabeh. Tapi itu kan bermasalah, tetap bermasalah. Dan sekarang kemudian sak kolam besarnya sekian, tapi nguyuh kabeh wong sing di jero kono. Lha padha kae areal najis, areal najis, areal najis, areal najis. Merono wahyu nyemplung. Dus
tepat di area najis. Ya podo ae najis, Kang. Ya. Ya. Makanya disebut yuqaddar. Areal yang dikira-kirakan mengalami perubahan. Bukti caranya untuk bisa membedakan di sini tadi. Nah, dengan mungkin kelin pas kamu nyemplung. Nah, ini berarti areal yang berubah. Loh, ini kok warnanya ireng? Bukas nguyuh di mari mangan opo akhirnya uyune dadi warna ireng ya. Itu berarti areal yang maka tetap kencing di kolam renang walaupun kolam renangnya itu berukuran lebih dari 2 bulan dihukumi apa? Maka tetap saja kencing di areal kolam renang dihukumi apa? Haram. Karena apa? Ihtiyatan, menjaga orang-orang yang tidak tahu membedakan areal najis yang dengan yang tidak. Lah gak ngerti pokoknya nyemplung. Loh kok anget. Nah, itu ya. Ini pengalaman. Wal kullatani utawi rong kula bimuqaddaril inai kelawan ukurane wadah iku arba'u gajim ya. Iku arba'u jirorin. Papat pira-pira apa jiror. Oh ya. Jiror itu jamaknya jiroroh. Hirfatul jaror. Ya, ukuran ya, ukuran. Ukuran hirfah. Harafa itu hiddatun fit ta'mi tuhriqul lisan wal fam yuqalu fi harafa. Apa itu ember? Wadah yang besar, wadah yang besar. 4 jiror, yaitu 4 ember besar. Wa bi waznil kubani lan kelawan timbangane wa bi waznil qubanil batawi lan kelawan timbangane ukuran iku talatu mi'atin 300 wa itnani lan wa itnani wa isruna 22 322 apa nih kistosan katine wadah yang bisa menampung volume air 322 kistos wa bi mithqali riyalil batawi lan kelawan bobote real Betawi iku tamaniyatu alafin 8.000 wa itnani tuna 62 apa nih rialan real. Kalau di volume tadi dirupakan menjadi koin itu sebanyak koin 8.062. Wa hadza utawi kila
ukuran kulo sekabehane hadza iku bitakhmini kelawan penyono tashil krono gampangake lil awami maring wong umum. Itu ukuran konservatifnya Syekh Nawawi di zaman itu. Yang disepakati lagi nih ya, yang saya bawa secara ukuran volume disebut 2 kula, secara mayoritas ulama dikemak dhewe ya, adalah wadah yang bisa menampung air 216 liter. Berarti ukuran wadahnya berapa meter? 216 liter. 1 liter air itu untuk ukuran wadah berapa? Dari kubik diubah ke sentimeter. 1 liter sama dengan 1000 cm kubik. Bukan sentimeter kubik. Didadekno sentimeter. Sekitar 3 hitung-hitung apa suwe ya. Hitung-hitungan. Itu hitung-hitung. 10 cm. 10 cm panjang lebar luas. Nah ya, panjang lebar luasnya 10 untuk 216 liter. Nama apa? 1 liter ini 1 cm. 1 cm. 60 cm. Berarti 60 cm, 60 cm, 60 cm. Wadah dengan ukuran seperti itu sudah mengisi 2 kula. Wes ditulis ben gak lali. Nah, dan sekarang di tempat-tempat kita itu sudah 2 kula enggak wadah-wadahnya. Kira-kira untuk 60 cm itu seperti apa wadahnya? Tingginya berapa? 60. Lah iya, benda saiki berapa? Tingginya untuk senti? Sampai 30? Enggak sampai. Berapa 30 itu tingginya? Lek tackle itu pas ukur tackle pas. Ini 40. Untuk 60 berapa? 1,5. Gede apa cilik? Pangkula itu tiba. Tapi wong seneng gawe jedingan sing gede-gede. Yang mang boleh gak dong itu. Mesti sak. Jadi kita ngitung itu kan supaya kita tahu, oh ternyata 20 itu mesak mirip. Tahiru wa yatahuru lan suci apa mak aidalikal ma'u mengkono iku banyu al kathiru kang akeh al mutaghayyiru kang berubah bisa wali taghayyuri kelawan ilange perubahan binafsi kelawan awak dhewe ne mak binahwi tuli mukti kelawan padanane dawane menenge mak au bimain utawa kelawan banyu yutomu kang den kumpulake apa maul kathir ilaihi maring mak. Nah, dengan dibiarkan atau ditambah air walau senajan mae kumutanajisan kalam banyu apa iku kan? Hah? Oh iya,
nabaan bimae kelan banyu yang bau kang nyumber apa mak auto bimatorin kelawan udan au sailin uta banjir wa akan mufidu apa mak fi ing dalem maul kathir al mutaghayyir auto binaksi kelawan ngurangi minhu saking maul kathir mutaghayyir ibaqi lamun tetep apa kulatane rong kula bi khilafi ma kelawan bedani masalah idza zala nalikalane ilang zahiran ing dalam zahire taghayyiru ta'mi apa taghayyiru ta'mi berubahe rasane maul kathir bi khallin kelawan cuka wa taghayyuru launihi lan berubahe warnane maul kathir mutaghayyir bi za'farana kelawan za'faron wa turabin lan tanah wa bitaghayyurihi lan berubahe ambune mak bimiskin kelan miskin dalam contone guru mongko ora suci apa maul kathir mutaghayyir li ihtimalis itaril wasfi krana mempere ketutupane sifat bidalika kelan mengkono iku khal za'farat turab misik. Gak bisa ya sampean di tangan sampean ngerti ambune teleh ya diumbah ya wis kayak minyak wangi ya padha ae nutupi dengan minyak wangi itu nama istitar tidak bisa menjadi suci. Wa ingka lamun ana apa ma'il ma'u tegesi banyu iku aqallul luwih gedhe minhuma saking kulatain ai kulataini yang jusu mongko najis apa mak bil mulaqati kelawan tetemu ai bimulaqatin kelawan tetemu ai biwusulin najisi kelawan temokone najis alladzi kang la yufa ora den ngapura apa anu saking najis haitsu lam yakun sekirene ora ana apa almau banyu iku waridan tumeka wa illam yataghayyar wa in lam lamun ora yataghayyar dadi berubah apa mak tadi mak ya waqtarolan milih sapa kathiruna ulama akeh minas syafi'iyati saking mazhab syafi'i mazhabal imami malik ing mazhabe imam malik innal ma'a satune banyu iku layan jusu ora najis apa mutlaqan kelawan mutlak illa kejaba bitaghayyuri kelawan berubah ya. Imam Malik dengan Imam Syafi'i itu sama. Kaidah utamanya air tidak menjadi najis kecuali dia mengalami perubahan. Tapi di mazhab Hanafi bisa air banyak meskipun tidak mengalami perubahan bisa dihukumi najis dan bisa dihukumi mustakmal dan tidak boleh dipakai lagi dalam mazhab Hanafi. Dan itu penjelasannya panjang dan saya sudah capek bahas sing dowo-dowo. Ya. Bukan saya kan sering ngaji ikhtilaful mazhab. Saya itu sampai senang baca Madzhabul Arba'in Jazairi, kemudian baca Fikih Islam wa Adilatu Sewa Bazuhaili, kemudian Ikhtilaf Rahmatul Ummah fi Ikhtilafil A'immah. Itu saya senang. Terus kitab Mizanul Kubro, ya kitab yang bahas tentang Madzhabul Arba'in itu saya senang sampai setengah hafal. Bila di Basol di itu saya ini bukan. Karena dari dulu tapi sekarang malah males. Tapi ya itu tadi penjelasannya terlalu rumit ya. Nah itu yang kemudian perlu yang namanya dikaji terus ya. Insyaallah di lain kesempatan kita bisa bahas lebih rinci lagi. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.